wahya iki mung genteni kira-kira 5 menit ngguwe 10 menit ben tenggorokane beliau iso waras ya Mas Gareng. Tujune punggawa pendereke Mas Bayu Aji niku akeh dalange. Nggih. Tur niki kaya panjenengan ya wis dalang ya guru ana ing SMKI Surakarta. Nggih, Mas Gareng namung sak kamat-kamat rekake nderek ngenger wonten SMKI Surakarta. Nggih, wong iki sing diarani alangan ki ora iso nolak mergo wis ginaris. Wong mobil we ban nganggo serep, dalang ora entuk serepan. Nuwun sewu wong mangan nganggo kecer kala mangsa ya nganggo keselek barang Mas Gareng. Nggih, mangan kecer ki marai mangane karo merem kok. Mboten perkara ngoten, mboten perkara ngoten. Ning tetep napa-napa disyukuri, Mas. Nggih, syukur. Sabab sapa sing gelem syukur bakal ditambah nikmate nanging kosok baline sapa sing kupur marang nikmating Gusti maka siksane Gusti banget nggone lara. Nggih, bener lah niki berbicara masalah keperluane dalu niki tasakuran napa to tegese tasakuran, Nah, Mas? mohon dijelaskan Mas Gareng. Lho sampean sing guru sampean kok jelaske kula. Lho niki tulungane kula nyuwun tulung cocok apa ora karo pelajaran sining sekolah. Oke, nggih. Niki otak-atik gathuk. Nggih. Tasakuran empat suku kata tasakuran. Tandanya orang yang beriman tebal. Orang yang beriman tebal, jangankan kok diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur karena percaya bahwa Tuhan mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. La in syakartum la azidanakum bala in kafartum inna adzabil sadid. Nah, napa niku? Sekali merdeka, mboten ngoten. Wong tegese nggih pun kula aturi ning ngarep mau sapa sing gelem syukur moko ditambah nikmate nanging kosok baline sapa sing kupur marang nikmating Gusti maka siksane Gusti banget nggone lara utawa perih. Tur titikane gampang, Mas. Orang yang beriman tebal dan beriman tipis. Nggih. Yen pun tebal niku pun kula terjemahke wau apapun yang diterima selalu disyukuri. Nek yen wong sing imane tipis niku titikane gampang. Pripun? Wong sing imane tipis yen kanggone wong lanang semakin kaya semakin nakal. Kanggone wong wedok sing imane tipis semakin nakal semakin kaya. Nah, niku Mas Gareng. Wau werdine tasakuran. Syarate kudu dingerteni wong akeh. Syukuran niku kudu dingerteni wong akeh ora entuk delikan. Nggih. Kurang afdol kalau tidak dibarengi tirakatan seperti malam hari ini. Yang terakhir anugerah dari Tuhan yang tetap harus kita nanti-nantikan. Luar biasa. Werdine tasakuran. Lah, niki lak loro keperluane tasakuran lan halal bihalal. Apa to tegese halal bihalal? Nah, niki cocok apa ora karo pelajaran nggonku mulang ning sekolahan, mara coba jenengan werdekne padha apa ora karo oleh kumulang ning SMKI Surakarta. Lho. Wong kari guru bangsane ora iso kok kalimate dawane ora umum. Halal bihalal nu niku hanya ada di Indonesia. Karena ini sebuah budaya yang ada di Indonesia. Tapi sekarang sudah ditiru oleh negara-negara lainnya. Lalu segeralah kamu meminta maaf kepada orang yang kamu kenal. Bila ada yang meminta kepadamu, harus segera kamu maafkan. Lal yang terakhir, lalui Idul Fitri tanpa saling memaafkan akan terasa rugi. Luar biasa untuk Mas Gareng. Mas Gareng, nun panjenengan nalika napa jenenge wulan Riyadin kala wingi napa nggih buka terus maringi lare alit-alit ngoten niku Mas. Sing jenenge sedekah. Napa malah njaluki nggone putrane? Oh, mboten Mas. Kula tetep menyediakan. Piye mboten ketang rupiah, rupiah, tetep itu kewajiban saya memberi sedekah atau zakat itu pasti. Luar biasa. Nah, sampean mboten mergo wong sedekah niku ora lempoh ning malah bakoh.
Ngoten niku nggih Mas Gareng. Kira-kira. Lho, jenengan disungine pirsa tenanan kok. Lah kula nu mboten sami mikir perna-perna, kula takok lillahi ta'ala. Nggih. Pun perkara itu pahala ya alhamdulillah ora masalah, sing penting berbagi rezeki. Nggih, terima kasih untuk. Niku Mas kalimatnya ini bab tetulung to. Nggih. Napa tetulung marang wong sing keluwen cukup nganggo sego sak puluhan. Nulungi wong kodanan cukup nganggo selembar godhong gedang. Nah, nulungi wong susah cukup kanggo sak ucapan. Tetulung kuwi gampang, sing angel kuwi matrapke atimu supaya gelem lan seneng tetulung marang wong liyan. Luar biasa. Nulungi nu gampang ning atine karep boten. Nggih. Boten. Tegese nek nulung aja nganti mentung. Gitu Mas Gareng. Nulung kok mentung apa? Lah niki tulung jenengan jelasne cocok boten kalih kula nek maringi napa mene pelajaran teng sekolahan. Sing tegese tulung kok nganti mentung niku pripun? Lho. Sesuk dikerarke. Pripun? Iki dalam penuh dengan tanda tanya. Kok iso tanda tanya? Ket mau takon wae. Mbok sekali-sekali duwe ide dhewe to. Niki Ki Dalang Sarmadi. Asli dalang wis kok dalang ngendi? Trenggalek, Mas. Trenggalek. Trenggalek mergo niki trae Trenggiling. Niki putune Minak Sopal lho. Nggih, ya tetulung. Trenggiling. Ora masuk ke marmut. Tetulung aja nganti mentung. Yen tetulung ya sing ikhlas aja nganti duwe kekarepan dibalik pitulungan kuwi. Kaya nek bebucal ngoten nika nggih Mas, kaya nek geguwang ngoten nika aja nganti apa cocok karo pelajaran sing tak tampa ning sekolah. Aja nganti apa sing diguwang utawa sing diilangke ana ing WC kuwi terus digoleki maneh lho ngono Mas. Nggih. Niki pripun? Niki mumpung akeh bocah-bocah tinggal. Nika ta mriki kan nyambut gawe ora arisan ngono. Lah nggih, niku warisane pun dipotelke wau kok. Nggih. Niki mumpung sami kepareng lenggah. Nggih. Sinambi ngrantos Mas Bayu pulih bebayunipun. Loh, Mas Bayu sampun pulih bayune. Lah nggih, tegesipun kegiatanipun pulih malih awit nuwun sewu. Sok tenggorokan menika menawi nggen adem menika sok kala mangsa pancen radi kesleo paminipun ngaten menika Mas. Jane kok mburi wis kaya Bayu Aji ya. Kok mburi wis kaya Mas Bayu Aji. Nggih. Wah, bareng didepi ngarepe Bayu Pucet. Kula niku mboten ngira mboten nggono kok Mas. Pokoke donga kula masih tetep sehat bagas waras. Nggih. Nek mungkin mung sedelo mawon terus masih iso munggah meneh. Wis Mas, wis waras ku lho. Niki sadurunge ben tambah sehat, ben bagas waras. Menawi kula kepareng nyuwun dipun selawati riyin Mas. Oh, sik. Sing asta bareng-bareng napa ijen? Ijen riyin. Sinten? Mas Gareng. Lho, sik to. Ora. Iki kepethuk pisan merintahe nemen. Lho, kula mboten merintah. Kula Mas Bayu sampun paring dawuh. Rumangsaku ki ora bal-balan tok, dalang ya ana cadangane. Mas Bayu sampun paring dawuh, Mas Sarmadi niku nek kula tak mundur sekedap nuwun sewu Mas Gareng mangke ampun entuk mandhap. Ya aku urung yen tugas belum selesai tetep mriki. Terus panjenengan nyuwun selawatan kersanipun anggenipun ingkang kagungan kersa menika kagungan dalem kagungan damel menika saged barokah sehat lahir batinipun rezekinipun melimpah. Kula ajeng takon, selawatan niku sing pundi? Padang rembulan kene sampean iso mbok nyanyi dhewe. Lah ya ora enek bedane antarane ora iso. Ora enek bedane antarane wakil dalang karo nun sewu dagelan. Ora ngono to, Mas. Wah, wis jan dalang pocokane njaluk. Lah iya. Sik aku tak nyuwun pirsa karo para penonton. Sik kira-kira nek Mas Gareng niku selawatan setuju napa setuju? Setuju. Lho niku aklamasi Mas. Kowe iki dalang apa provokator? Wong nari kok setuju bater dhewe. Iya jenenge. Piye Gong? Aku setuju pokoke nek Mas Petruk
Solawatan. Iki agar solawatan ku ganti kobong tak bacok. Aja aku. Ora iso. Pokoke ora iso kudu. Jenengan gawe kawan dhewe dider-derke dhewe. Ora iso. Ngene kula mboten apal kok. Ora iso kok aja njaluk aja apal. Yo bisi Yan. Ning nong. Ora usah nyemak kaya amatir kowe. Yo menehi ancer-ancer kowe kene iki. Ancer-ancer kaya golek alamat. Peh kene wakilane terus digetaki. Wis ben, wakil kok merintah. Ning ning nong. Ning ayo ning. Padang rembulane tanggal siji. Iya. Jadi tak tuku. Yen pengen urip lumayan sregep ana anggon. Kor ibu. Ya. Aja nganti lali apa maneh yen wayah tandur salate aja diundur-undur. Mesti kopeng sing asmane budal sini sregep salat lan sregep ngaji. Yen dadi dalang tansah sregep anggone sembahyang dalang asmane bagian salate wis ganep blas ora ana apa maneh sing tukang ora tau salat seneng wedokan salatullah salam piye salatullah lho sampean ki ya ngono kok Mas apa tukang kendang ki aja disia-sia jangan disia-sia. Lah aku ora nyonyo. Lah wong tukang kendang ki kok seneng karo ngrentengi wedokan ki piye wong nyatane iya lho.
Kali ini dalangnya pro saya. Ya ora ngono kok. Ya ora, ya wong jenenge wong nyambut gawe iki kala mangsane ya ana lupute, ana keplesete. Nggih. Kowe kudu kowe sing pinter benerke. Repote dadi yoga pamaniku. Niki ceritane pun rampung Mas Gareng. Niki yoga niku genep salate wis genep 5 apa maneh sing tukang iki tukunen. Apa? Repote ya dadi yoga. Salate wis genep ping 5. Iya. Apa meneh sing tukang ngendang geleme salat saben dina bar madang. Oh, ngono kuwi. Hubungane apa? Monggo lagu-lagu. Kowe diguyu karo sing mbok ganti. Sapa? Bayu guyu. Wis pokoke ngono Mas Gareng. Wis iki Wis sing ya ora apa-apa, ora apa-apa. Ayo. Wis Dalang bles. dalang bles. Waning tenan. Oh, dalang sing kuat mentale iki yo kejaba awakmu ora ana meneh. Lah kok saged? Oh, lho pokoke wani kok. Nggih. Jane kula nek napa nuwun sewu umpamane dipeksa-peksa umpamane jane napa jenenge kula niku mboten gelem gandeng Mase nuwun sewu tenggorokane nembe gerah mboten ketang 15 menit tak dongakane Mas ndang waras ndang sehat meneh tenggorokane terus kepareng lenggah kene meneh ning sore blencong. Anu Mas, jenengmu kuwi sapa? Nun, Jenengmu sapa? nami kula asli Petruk Sarmadi Sabda Utama. Sarmadi. Nggih. Sarmadi sar ki sarape kena. Terus Mak matine kapan? nek kula mboten kesusu jenengan sing dhisik mboten napa-napa. Di Ora itu. Mosok balapan kok mati. aja to Mas. Ora. Ning dengan begini kamu nanti insyaallah ketularan wahyune Mas. Amin Mas. Kula niku nderek panem wiwit taun 2010. Ora takon, sing takon sapa? Heh? Ora ana sing takon kok pamer derek. Hoi. Apa? Wakil dalang iki mbok sepelekke. Ora, aku ora nyepelekke wong ora ana wong takon kok kowe Lagi arep ngomong lho, Mbok. Ora ngono. Mas, tulung eksekusi, Mas. Lho kok ana eksekusi. Mas Gareng lagu-lagu Mas Gareng. Nggih, lah. Niki cocok. nanjake bintang tamune sing kinyis-kinyis. Nggih, niki Rumien Mbak. Rumiyin kapan kuwi? Rumiyin iki kapan? Rumien ndak wingi. Nah, niki nyuwun jumenengipun Mbak Nisen. Niren Kake, alon-alon. Nisan. Mbak Niken Salindri. Oke, ayo Niken Salindri iki disingkat Nisan. Ayo dok, ini saya. Momo cici. Monggo Mbak Niken. Tindak mriki kula ngatur. Mbak Niken. Mbak Niken monggo nyanyi. Mbak Niken Salindri. Ora ini disponsori oleh Gareng Benjen. Gareng Penyet. Ono gareng penyet. Awake salirane cilik ya Gareng Penyet. Wong kowe iki tintinge ngapa yo? Sasismu kena. Bocah kok iso ngadeg kok dingklangan. Sing kene lembah lono. Apa? Oh, gring ta. Gring. Ora apa-apa. Yo. Kok koyo gurah manuk to kowe iki. Wes sikilku ki lara banget lho Wong gring-gringe lingginge salah. Lah kowe sikil mbok jiret benang bareng oh canom gaul kok ya. Iya. Dijiret benang. Sesuk nganggo rantai sepeda motor ku lho. Ya sesuk nggae ruji. Aja sembrono. Apa? Dalange anyar. Aja mbok Pak Dalang namine sinten? Asik. Tepang. Coba dhisik sapa iki? Dhisik sapa sik? Jenengan sih, yo. Pak
Dalang namine sinten? Nami kula Bapak Sarmadi Sabda Utama. Pak Dalang asli pundi? Asli kula saking Trenggalek sampun pindah dhateng Surakarta. Lah, lagi iki aku lagi kru nembang kok ngrapel. Nembange ngrapel. Gaji pegawai negeri iso rapelan nembang ya rapelan, Ya, Bro. ya. Baik, Bro. Saya dukung, Bro. Ning apik lho, pasoke ya ta. Anu tibane padha one. Tibane pas. Pak Dekareng saking Semarang. Piantune ganteng, ahli sembahyang. Amin ya Allah. Nanging siji Pak Gareng Semarang. Kabeh wong wedok kok mesti disayang. Aku ki mbuh. Ayo, kan sayang kepada perempuan, Iya. itu kan baik. Melindungi dan merawat serta Menyayangi. ora sayang. Aku aja golek mungsul lho, bojoku nonton lho streaming lho ki. Ora aku ngandakne karo Bu Gareng, nek Mas Gareng ku senengane menyayangi secara lahir batin. Loh, lha aku goleke musuh aku menyayangi lahir batin iki tegese tresno karo wong wedok liya. Lah iya apa ora? Heeh. Lah iya, wong iya kok. Nek ora ki ya wis rasa bengung. Ken, Dalam. ya sabar ya, Nduk. Wong kan wong dalam darurat. Iya. Wong iya to. Terus jarno wae ku lak mati dhewe. Mati disumet. Rumangsamu teplok apa piye? Ora apa-apa, dalangnya dalang baru. Kita harus menghormati lek iso rasa dijak omong ya ta. Iya. Lho, ora ngurmati ora dijak omong piye. Mesake no. Yo mesakene Mas Bayu. Kali ini untuk mempercepat kesembuhan Mas Bayu dia bisa duduk di singgasana. Iya. Jangan sampai duduknya di singgah sini. Iya. Nembango opo? Mungkin Mas niki wonten request mbok menawi kula pareng membacakan. Iya, apa? monggo. Iki tak macane. Ora tak saut. Iki tak Tak macane. sing bener ki tak wacane. Ya Ya, wis wacane. Request. Wis engko ndak kobong aku. Request Mbak Niken Tresna Waranggana utawi Caping Gunung dari keluarga Ki Dalang Murdi Tulungagung. Oh, saking keluarga Pak Dalang Murdi Tulungagung menika tangga kula. Sik Murdi Mbah Murdi ya ta. Nggih, Mbah Dalang senior. Nggih, dan Bu Mimin dari Paguyuban Brawijaya Palangkaraya Kalimantan Tengah. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Nah, Mbak Niken kula aturi milih antara Tresna Waranggaya. Kok halah Mas ndak usah ngomong Mas. Hah? Ndak usah ngomong. Ora iki jane iki Tresno Warang Ngonyo. ora kok sik ki dalang ngopo bakul akik ya, Nduk. Kok iso bakul akik? Suarane kaya bakul akik sing ning pasar malam ka lho. Iya. Wis malah gol to apa kuwi? Sunlight. Ya, Waranggana dibawani ya, Nduk. Iya. Nggih, nika wonten tindhipun. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula manut. Niki sing halus napa sing kasar? Niki sing alus rumiyin. Sing halus Nggih, rumiyin. upami pun paringi Caping Gunung Rumiyin. Oh, nggih. Pareng nggih Mas Bayu. Pareng, Pareng, monggo. nggih. Niki manut ta nggih. Niki penontonnya manut nggih. Bayu nggih? Nggih. Mbak. Aku lagi iki lho lakon dalang kok dadi pasien. Monggo Mbak Niken, Caping Gunung dipun bawani upami nun sewu kula tak takon kalih para pamirsa dipun jenggelengaken ingkang jenggleng Mas Gareng setuju menapa setuju? Mboten. Lho, Sing jenggleng kersane Mas Bayu mawon. Mas Bayu kersane istirahat rumiyin. Mas Nggih. aku takon ning nyengsarake kanca. Mboten lho, kula kapan melih nek ajeng matur kalih panjenengan. Ora kapan meneh kowe arep nyiksa aku ngono to. Mboten. Ya ora apa-apa, namanya pekerjaan apapun harus dikerjakan. Ngono jenenge profesional. Profesional. Monggo Mbak Niken Salindri. Saben bengi
Monggo Mas Gareng. Yuk. Ayo. Pripun Mbak Niken? Jenggelenganipun Mas Gareng. Mboten anu ndak kerasa. Peh. Ndak kerasa. Karena kulit Walid sudah layu. Ngene lho Mbak Niken. Kulitnya. Gak kerasa karena sudah tua. Ini baru sekali warming up. 2 kali nanti terasa. Pemanasan. Iya. Oke. Yen mamajang menganggur Kang sehat to, Mas? janor Aja suwi-suwi leren. Kentekan bahan barang. Weh, Sik to, Mas. Jenengan kira ngerti aku pucet gak ngerti to? Ora. Aku berabak abang, awakku panas kabeh men gak krasa iki. ora kuwi dalang kok ameng-ameng nyawa. Ha iya. Kuwi dalang kok wedi apa? Lah, Mas, dalang wajahe abang kabeh. Ha iya. Wis, Wis mangar-mangar iya panas ae. Heeh. panas ngesor dhuwur Mbak Nika. Wis ben ora apa-apa. Monggo nggonku sing ngesor ki arang-arang lho panase. Tegese sikil nek ro nggih mlaku-mlaku ki. Kuwi apa ngono dar sini mecep. Apa kon ya wis arang-arang le panas. Ayo Mbak. Ndang mari to Mas. Kuning. Baleni Mas. Ulang nggih Mas. Ulang nggih. Wong edan. Tapi ya maksud Kene wong tua kadung ngeden kok dibaleni. Ora ku sik gerok kok iso nular to iki. Kuning. Out. Mumbul sing dhuwur. Out. Wah, jan luar biasa. Ya apa lo mesti diimbui ngono kuwi? Lah gen krasa. Lah ambune lho. Ambune. Rodok rono. Nah, Ambune pripun to, Dik? anu lengur bathek gimana gitu. Anu, mohon maaf. Sik, Piye, piye? sik, tak protes. Sing salah ki dudu ambune. Itu Mas. Irungmu wong wis ngerti mabuk kok mbok sedot. Ayo. Namanya pernapasan itu pasti ada keluar ada menghirupnya. Nanti kalau enggak bernapas ya mati no. Lah, lebih baik bernapas bau daripada enggak bernapas mati. Iya toh. Iya. Alah kayak ndang mari to, Mas. Lek omong ki ndak ya ambekan dhisik. Kulo, Mas kayak ndang mari to, Mas. Yo Mas. Aku wis kentekan bahan iki lho, Mas. Ora ngerti wong pucet to, Mas. Aku wis kudu nguyu. Engko nek aku ngampal piye? Oh, aku ya lali, Ket. Kowe ngerti petingane Dalang Sarwati. Napa? Beser. Tenan kuwi tukang. Pengestune jenengan pun mari kok, Mas. Alhamdulillah. Oh, mari apa? Ayo ngeprak ngono. Crit. Suarane ora cring-cring, crit. Ya. Engko Mbak Niken. Mas Gareng sing dhuwur, kurang dhuwur, Mas. Ora, ngopo? Ayo Pak De, kita kerja. Semangat pagi. Nah. Ayo teko kene anjlok ning kene ayo. Nah. Tekan kene anjlok kene lho. Kowe ora ngerti to yen mencolot ki dengkulku wis tekan kene lho. Ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Urung teko sirah ora apa-apa. Ya Mas ya, Mas Bayu. Ya toh, iya. Mas Bayu mantuk-mantuk ngono. Sol. Tekan sirah. Bengi iki sono lelakon dalan dibacok dagelan ya bengi. Loh, ora masalah. Ora masalah. Ora. Nah, ayo Mbak Niken. Lho kok awake didu kok ora masalah iki. Kowe didu karo Niken. Nek wong ayu ku nek omong landhep kok, Mas. Andep. Kula akeh sing ketaten. Anu ayo Mbak yo. Kancaku barang. Ayo Mbak yo. Sese lucu sese. Dalang kok kaya diesel suwe-suwe panas.
Tersinggung ngono ya. Kenapa, Mas? Kok di enek-enek nih? Wis sampean lho, kok di enek-enek nih lho. Alah wis bene. Oh, dhewe diem kok. Kamu kok sampean iki ngono kuwi enggak apa-apa. Mboten Di apa-apa. enek-enek iki enggak apa-apa. Mboten apa-apa. Aku Kita itu yang waras itu harus mengalah, Mas. Aku melu nek tak ngenek-ngenek sampean. Mapan kene. Oh. Ora maksud iki tak melu mijeti Mas Bayu. Share kali Mas Pian. Ya wis nek ora apa-apa ya wis. Der. Wong niki pun kula anggap mbah kula piyambak nggih mboten Non? ya. Oh, lho ngakoni aku Kula anggap baik. mbah piyambak mboten. Baik iki ngopo-ngopo dimaklumi. Oh ya wis nek dianggap bae wis ndang di anu Mbak. Ayo. Leluhure. Baleni mau aku ndak Kan ora kendange mandek malah apik lambemu nduk. Tung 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 drampok. Ndah. Ngono ya. Ya, heeh. Kok kendang kok diampok. Anu, pematike parke iso gak? Iso. Ayo. Iso. Sik to. Mbak Niken, jenengan latihan silat. Nah, saiki coba pas tulurung delampok kuwi Mas Gareng disilat sik. Wong pargo iki kok iso tekan silat iki piye to? Astagfirullah. Dite cengle. Ha. Ora sadisme to. Dalang kok nggawa kunci T barang. Yo Mbak Niken. Pargoe. Aja kuwi jenenge ngrusak tatanan. Lah kene lho, mau kowe iki njaluk. Aku ki mah guyon. Oh, guyon kok njaluk bayaran. Ayo, sing Yuk. apik. Pacita. Oh, jangan lupa cengelnya disiapkan. Ayo, Nduk. Ayo. Lan ya rumangsaku wong tuwa musuh bocah ngene iki ora krasa blas. Sing tuwa ngotot iku ngono mesam kaya ora ngawaki. Respon dong. Gimana responnya Kalau seharusnya? saya menari gitu, kamu juga menari. Oke. Aja mau ngene kaya spanduk keterangin tok. Iya, Apa? Iya, Aa. Kok Ora Mbak Niken. Iya. Telek. Jalang kok pakanane telek. Iya. Panas. Nek iki arep nyuwun pirsa Mas Bayu, Mas, parikan mboten? Oh, parikan. Parikan, Mas. Malah ki mesti anu Kula ki. nyuwun iki nek Ora mboten. gelem mempersingkat waktu. Nah, lha pripun? Iya. Satu parikan mawon, parikane loro bae, perwakilan. Ayo. dulu. Sinten? Yo kabeh. Saka Ora rata iki piye. Nah niku mawon, Mbak dari sini mawon, monggo, Mbak. Heeh. Mbak, kowe ngundang aku Mbak kok ngono ngundang Mbak. Mbah. Hah? Sudarungan ini. Oh, Mbak to. Mbah. Mbah Dar. Ayo, Mbah. Monggo Mbah Dar. Iya, Le. Nggih nganggo suara tuwa, Mbah. Usuk reng. Apa? Usuk reng.
reng. Oh, usus. Sajake prewangane teko iki. Lah krunguku mau ora usluk reng. Budek. Terus usus reng. Usuk reng. Oh, usuk reng. Didol 50-an. Nah, terus Mas Gareng. Apa? Kaya setan. Mbok mau ngerti kon meneng wae wis lebone antimu gen turu. kok setan. Timbangane parian nyek wong kok setan. Ora ngenyek ancen kenyataan. Liyane do maca ayo sampean maca putih-putih nyapa yo. Lah ya ora putih ora dibayar kok bocah iki. Lah kan iso maca biasa wae maca ganteng ngono ngedol suara apa ngedolan. Lah ora sampean kloneng-kloneng. Apa gunanya ganteng kalau tidak menghasilkan? Orang ngono Mas Gareng. Apa? Apa gunanya ganteng kalau menyakiti hati? Hei! Makanya aku ki lagi golek sing elek. Soalnya mantanku rata-rata gantengnya mesti nglarang. Golek sing elek tur gampang dihapusi. Wah. Wes ku lho sing ngendang ku lho elek gampang dihapusi. Mas Gareng parian mboten? Ora. Oke, Mbak Niken lanjut. Nggih. Nah. Panas hutan panas aling-aling tapi Pripun? Ora dikendangi to, Le. Ora tak kedepi tak kon leren. Ora apa-apa, leren aku. Oh. lek sing ngendang kan sik dulur karo aku to. Oh, iya Jadi ta. iki manute karo aku ngono. Betul. Oh, alah. Sing ngendang, sing ngrebab niku sih sedulur kalih Mbak Niken Salindri. Lho ki dadi Lah budar sini nggih tasik derek. Sedulur. ora ki wayang kulit ya KKN bareng ya. Ono sedulur-sedulur ora apa-apa wong jenenge rezeki ora keliya. Nggih. Sing bonak iki sing ngenong ki ya sedulurmu. Ora. Nggih. Ora kae sapa ya? Mosok mantanku ya? Ya. Ojo. Sik tau Mbak Niken, aku tak takon. Napa, Mas? Mantan sing daerah saka ngendi lho? Ora uduk sing kenong, Mas, mburine sing kenong ki. Ah, wis ora sing ono telet titeno tekan omah diparut bojomu kowe. Lanjut Mbak Niken. Natian wadon Ora sah di sarwi suarane Mbak Niken. Mas Gareng. Bareng dalange genti aku ki sing nyimping ngantuk. Bisik aku, elek medun. Kowe karo sing nyimping jan kaya cah kembar. Kok iso? Kayak Upin Ipin. Ah, Upin Ipin versi jumbo. Aku kira kulino apa sila tumpang Mas Gareng. Dadi kaya mesin ketik. Angger tak ngeprakni dedet maju dhewe nyeblok dhewe. Ya ora apa-apa tak terima-terimake. ora masalah wong. Wetenge gedhe ya. Panter biru plat N1309CK mohon dipindah menghalangi yang mau keluar. Lah, fungsiku jane mung iki, Mas. Ngombe bangsa ngene iki. Oh, tibae dewan pengumuman. Ya ora apa-apa wong nulungi kok, Mas. Nggih. Monggo Mbak Niken ditelaske. Inumane banyu bane Saklanggamipun ingkang sepisan pun garap langgam biasa ingkang kalih dipun tayapaken tak paseh-pasehne ben kaya Mas Bayu mesuk kleru tayapaken dipun kayopaken ingkang kepareng beksop nyanipun Raka Mas Haji Sumar Bagyo Sugaring saking Semarang Jawa Tengah. Yuk
Jos. Dek jaman
Mbak Niken Salindri. Wah, luar biasa. Dasare piyayine ayu, lencir kuning. Hah, suarane becik. Sing diarani ngabehi ya iki klasik oke, modern oke. Garapan anyar pangan. Tur lagunipun wonten channel-channel YouTube menika sampun kathah sanget ingkang dipun tembangaken dening Mbak Niken Salindri. Luar biasa. Nggih, tenagane disimpen sik, Mbak, mengke melih. Nggih, katuran lenggar rumiyin. Nggih, Simbah-simbah Niken monggo lenggah ingkang sekeca. Mbak Niken, Mbak Niken monggo lenggah. Mbak Niken Ingkang sekeca. Mbak Niken. Suwe Mbak Niken. Botoke sing apik ya mung suwuke tok mau lho. Suwuke tok mau. Matur nuwun. Nah, lajengipun sinten Mas Gareng? Anu Mas Bayu pun mari, Mas. Oh, non? Mas Bayu pun mari. Oh, alhamdulillah enggak Mas kok. Oh, kok sik sekedap. Oh, iya. Nggih. Tega betul dikau dengan diriku. Sudah tidak paham dengan puceteng raiku. Oh, nggih. Niki wonten bintang tamu yang belum tampil ke muka Mas Gareng. Sapa meneh? Mukanya belum tampil. Apa sapa? Neng pamflet gambare kauget-uget to. Oh, iya iki ya kae masuk bintang tamu tak diundang iki. Nah, Kak, kowe iki ya bintang tamu. Kok iso ning kono wae, Doku semua ayo, Ndek. nah saderengipun bintang tamu yang lain Ya, sing kita tampilnya Mbak Eka Huget hadirin yang berbagai. Lah, Eka Huget yo. Nganggo lah. Iya, Mas. Nganggo ngosos barang. Kena Kak. Ayo Kak, kowe dibani nesu dalange wis pucet. Mbak Niken mong. Apa ya? Kok Iya Mas, kalau sing Eka. Hah? Jare Eka kok Niken meneh. Maksudku Mbak Niken tak kon lungguh, Mbak Eka tak kon rene. Oh iya. Urung sida rampung kok wis di Mbak Eka sampean mriki. Wis Asik. rene. Wis tekan kene Wis. Oh ya wis ra sida. Statusmu ki bengi iki bintang tamu, gambarmu ki ono. Lah kowe Ah. jajar kowe arep edo kowe. Piye ta? Masa aku dadi bintang tamu? Lah ora gelem. Yo gelem, tapi genahe piye? Kowe Aja kuwatir engko ana aku. Lho. Panjenengan mesti engko ya ndukung mensupport karo aku, Pak Aja Sar. kuwatir, aja Pripun? kuwatir engko aku tak paringono. Oh, alah ya padha kerene, bae kok iso paringono. Aku yo mung nderek Mas. ora Hidayat. ketoke ngomong iki halus mlipir tekane ngemis. Lah yo kene nggugur ngestokke dawuh Ki Bayu Ijo kok. Mas Bayu Aji. Bayu Haji kae. Ngastok nganu werna ijo. Kae Bayu Ijo kae. Nika bayi tabung. Sing arep Ayo. Lah apa? Ora sida. Ora piye wong kene manut dalange kok. Bayi tabung kok merintah ya ora. Ya wis ora bayi tabung bajul ijo. Oh. Ayo saiki. Ya Kak, apa Kak? Pedhingane apa? Oh, sik Kak iki ana pamundutan. Nggih, pamundutan dipun Iki, pundhut. Gini. Aku usul itu ora usul, Mas. Nggih. Diketokke ben beda karo liyane. Nggih. Dia nembang karo ngendang. Cocok. Waduh. Setuju Bapak Ibu? Setuju. Nembang karo ngendang, kono. Pasar. Dalam. Oh, Wau jenengan sing pucet to. Saiki Saiki aku yo genti melu pucet. Kok iso pucet? Dan nandangi sakmono kae kuwi ngendang karo nembang barang. Ya ora apa-apa. Lho, apa gunane ki dipasang ning pamflet? Wong ngono. Ketokno kelebihanmu. Lah kowe dhuwur wis kalah karo kae. Lah lebihmu nggon ngendi? Oh, dadi ki selain ada kekurangan pasti ada kekurangan yang lain ngono kae. Betul. Kok iso betul mbok dukung aku sithik ngono. Kok iso. Rombongan kok iso. Mike ditata rumiyin. Wis iki wis diatur karo Mas Son. Mbak Niken meneh ya Allah. Ketok bahwa Niken itu punya kelebihan walaupun badannya kurang. Ayo. Eka ya ampun. Iya. Oh iya, Eka Ding. Eka. Aku emosi tak kandhake kancaku Mira lho kowe kok. Eka Mira sumber tak kon budal. Bis po.
Mbak niken, Mbak niken ya Allah kok salah terus ya. Aku ketemu pisan jerniken. Ancen kula kalian nikan kena kembar Sinara Wedi. Sinara Pasir. Ha iya. Yen ngapi yo aku dhewe. Nduk ker apa? Nglagokke apa? Mbok menawi pamundutane napa Pak Sar? Pamundutane panter biru. Oh, duh. Aja sing gampang. Mosok sindan kok nyurung panter. Terus Lagu lah. niki wau Tresna Waranggana wonten ingkang ngersakne Tresna Waranggana. Sing seragenan wae sing seragenan. Nggih niku seragenan. Apa? Oh nggih. Beto iku seragenan oh. Nggih, lagune niku. Apa Kak? Wah, Apa? Ngomong. Wis aku ora melu-melu, kowe padu dhewe ngono. Ayo Kak apa Kak? anu ae seragenan. Yo, seragenan. Anu lagune Pelok apa Slendro? Slendro. Tembang kangen, ninggal katresnan, lali janjine. Nah, Timbang. sing pundi, Pak? Tembang kangen. Oh, ngono kok. Nggih. Nggih, tembang kangen. Tak gundheke, miki. Yo. Jenengan sing goceki. Heeh. Yo, tembang kangen dening Mbak Eka uget-uget dan pengendangnya adalah Mbak Eka. Ular melata. Eka uget-uget. Irunge mekrok. Dalang opo iblis to jane. Jane pas wayah Mas Bayu mau ngendikane sik anu jane pas kuwi lho. Iki malah saya budrek aku. Yo, Mbak Eka. Dites sik ora? Ora. Ora. Tes. Wis tau ning YouTube wis akeh. Ha iya. Wong wis do ngerti. Dites sik kok iso. Iya. Engko derek lip sync. Sing ngetes Mas Gareng, aku mergane sepilane rapal. Ora iso kudu sing perintah kowe ayo. Ayo aku merintah jenengan. Oh. Ayo. Sing dites suarane kendang. Anu. Oke. Pak Kerto tuku kertu. Piye hebat ra? Hebat. Nunggang kereta medun kretek Kertosono. Nah, wis go mulih. Kok digo mulih ngendang. Oh, ya kendang. Prigel apa ora? Prigel apa ora? Prigel kae lho, prigel ning kono kae lho. Ya prigel ya Pinter, heeh. Yo, pun dereng ketase. Lah wis urung? Urung. Pak Simo lunga Jombang. Tuku wedhus lemu-lemu. Lemu-lemu kok bleduk-bleduk. Lah saking lemune mbleguk. Oh. Oke. Pisan gas, yen iso hebat, pisan. Wedhuse muni mbek. Mbek. Tuman wedhus kendang duwe cangkem sing duwe cangkem ya. Ora wedhus wedok bareng melu to. Iya lah aku wedhus. Oke, buktikan. Mas Gareng. Apa? Joget. Oh, ya ora konsentrasi kene. Oh iya. Anu sik. Niki Mas Bayu bendang mari, bendang sembuh. Jenengan tak aturi lenggah ora ketang sak lagu niki nyedaki Mas Bayu. Wis siap. Oke. Lho aku siap lungguh kono. Oh. Jenengan lenggah Mas Bayu sing bekso ngono. Ayo, Nduk. Apa mang lagune? Alah. Karek enyang kok lali ora. Yo, dados. Nyokek yo. Karo joget. Iya lho tangane gur loro kok iso main joget kabeh. Sing joget awake karo sirahe. Tangane ngendang, awake sirahe joget. Oh. Bokonge diegolne. Menengo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Katresnanku. Joget kayo. Ayo joget ka. Berdiri. Aku karo ora ya padha ae kok. Oh, joget kayo. Ayo ngene ka, ayo ka.
kasih sudah berpartisipasi. Iki diarani bathok bolu isi ndut. Isi telek. Isi madu. Isi madu. Nggih. Tegese piye Mas? Bathok bolu isu madu niku cocok kalih pelajaran tenggen kula sing kula mulang mboten? Coba jenengan jelaske. Pelajaran meneh to ket mau. Iki lho kendangane ya apik. Suarane yo wah luar biasa. Aja ditonton casinge. Aja casinge. Ning luar biasa karyane, suarane becik. Jogete yo apik. Ah jogete ora, jogete ora. Ora nyekel jogete. Apa jenengan apa iso kaya aku mau? Jogetmu kaya robot kop. Jajal ini. Ora. Piye? Limat tembang kangen. Aku titip tresno terus ya bener. Apa pan terus. Nah ngene iki ajar setruk. Nah ngono. Terus. Dadi nek pamane iso, nek gak iso gak apa-apa ajar kok. Ora iso ora paten. Kok ajar. Ajar setruk. Mbak Eka terima kasih Mbak Nggih, Eka. Pak Sarmadi ngaturaken panuwun Pak Jun. Wau panjenengane tindak doten pondokan to. Wah goleki aku tak kira ki ya wah apal jenengku. Lah kok ngene, yang itu mana? Yang 1 meter kotor, badanku wis tak kumbah Pak, aku saiki resik aku ngono. 1 meter kotor iki sapa? Kowe. Ya Eka 1 meter kotor ngono. Ya, lah mula didhuwurke to. Ya, sesuk didhuwurke. Ya didhuwurke ya. Ngene malah ngirit kok ya. Ngirit apa? Ngirit sandangan to. Ngene iki iso nek buntel kangelan nek dhuwur. Wis jangan kok. Iya. Makasih Mbak Eka. Sing dirembuk buntel wong. Luar. Ya, Mas Gareng. Dawa. Masih pun mari dereng. Gosek. Pokoke sak mudarmu. Ora to. Mas iki ora pirsa tenek keringetku wis kembloh kuwabeh tekan jero. Justru ini pelajaran, kowe secara pelajaran teori wis kan. Lah iki pelajaran mental. Mas, aku ning sekolahan iki mulang bocah. Ning nek piyai sakmene akeh iki urung tau. Ning nek sekolahan aku nek suluk ki sing bener ngene. Nek cekelan sing bener ngene. Kuwi bocah, Mas. Kowe kok wedi napa wong sing mbok depi iki kelir dudu wonge. Kelir sing tak depi ning di luar sana luwih saka iki, Mas. Lho, berarti kowe urung tau ditonton wong akeh. Kowe iki dalang wayang kulit apa dalang demit? Wayang kulit. Lah justru dari sini kamu belajar untuk menata mental kamu biar bisa menghadapi Piai Kadai Mersani. Dialesi terus. Nggih, siap. Nah, wis pokoke masih nganti mari. Sapa? Iki sapa? Ganti anu apa kuwi? Aku ngefan banget karo Piai iki. Najan beliau urung tau ngerti aku. Sapa? Lencir kuning, irunge mancung. Sapa? Piyaine cilik. Sapa? Mbak Prikel Pangayon. Dan kaya MC ya. Anu Mas, disepoti Mas. Apa? Luro cinemo, luro cinem nem. Simba. Tutke Mbah. Simba. Prikel. Balungane mok. Ayo mok. Simbak Prikel Pangayon. Monggo rawuh wonten mriki. Pak Prikel. Iki wayang wayang kulit apa film horor? Ngene iki nek Mbak Prigel wis anu lho, wis apa jenenge viral pisan. Viral. Aku nganti junggal-junggal iki viral. Blas gak ora. Ora ngono. Bocah ayune kok ngene iringane jengat-jengat. Ayo nduk, protes kuwi, protesen. Menika Pak Dalang Samandiman nggih. Sugeng Pocot Samandiman. apa asmane Mang apa? Aku lali. Sarmidon. Pak Sarmidon nggih. Sugeng dalu Pak De, nyun sewu. Nggih. Kowe wah kesempatan. Kowe kowe dalan kondang kok tergalek jenenge Ki Sarapan. Menika dalang saking Cina to Pak De? Cok saged. Iya kok iso. Sipit Tak kandhani. Ora kok Cina. pripun? Ndredeg lho mrene patung nganti ngene terus kan. Sipit piye?
Ngantuk jenengan. Kok ngantuk? Nah, itu. Mbak, kula niku ngefan banget kalian jenengan. Iki alhamdulillah iso ketemu. Alhamdulillah. Iso salaman kalian jenengan. Ternyata ombak ing njaba nek Mbak Prigelayu tur duwe gigi kelinci iki betul. Bae. Untu iso kaya ngono. Bae. Gigitane bae. Nyem. Jenengan kok iso mikir tekan gigitan barang ki lho. Nek dahar daging apa nang gigit, Hara? Oh, ngaten. Sarmadi kan kepethuk wong ayu sarape kumat. Sok ngono bekar-bekar. Hati-hati lho kowe kok iso dikremus karo kuwi lho. Aja sejak-sejak. Iki agar kumat nyawur kuwi bocah kuwi. Ha iya. Lho kok la iya la nggih. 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 Mas Sering borong dipun egone mriku. Borong apa? Borong diugone piye carane ben Mbak Prigel suarane tambah jos. Terus ben igolane sing wah aku ning YouTube nonton Mbak Prigel. Wah. No. Mbok sesuk priksa kowe. Priksa ngapa? Ketoke saya nemen no. Ya jenenge orang itu. Kagum itu boleh, tapi jangan berlebihan. Wong ki nek seneng karo wong, ekspresine beda-beda. Betul. Niki nek seneng karo wong ngene tok. Ora iso apa. Nek aku pancen tak luapkan apa enake nggih Mbak nggih. Iya. Dadi kepethuk wong wedok ayu ngene peyuh ngono ku. Payuh untune putih. Aku kok malah wedi to Pak Der, Pak Samandiman iki. Aja meneh kowe aku kancane wedi kok. Wis wedi aku. Kowe wis dimaklumi. Kowe ngerti Sarmadi kok ngono apa? Kuwi nggo nutupi grogine. Hei, betul. Mbak Prigel nyanyi nama. Mas aku kok supporter bal ya. Kok nembang apa? Kowe nyuwun karo kanca-kanca abdi. Wis. Niki sing rame mawon ya Pak De. Sing rame apa? Ben menutupi grogine Pak Samandiman nggih. Gerajakane Mas. Oke. Tuju nggih? Gerajakan banyu biru. Banyuwangi. Banyuwangi kuwi enek banyu birune. Der. Kowe kayane mangan batan kok. Ya Mbak yo. Gerajakan dibawani mboten, Mbak? Mau langsung mawon. Ki wis jam 4 kok. Oke, Bon. Yo. Yo ndak? Yuk, sik Mbak, sik. Masih ngene kok. Nah. Gerajakan
sampuran rare toan ambi mangan selonjoran lanang wadon ubir-ubiran gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir gerak sekat bisik-bisik semayanan matri janji orep biarang sir-siran ambi gandengan gendeng asli Banyuwangian sir-siran ambi gandengan gendeng asli Banyuwangian Luar biasa. matur Mbah nuwun Pak De Nggih, matur mugi-mugi nuwun. jenengan sehat selalu nggih Amin, amin ya Allah ya Rabbal benjing alamin. mayang teng pundi ya Alhamdulillah mayang wonten Solo. Weh, tanggapan. tanggapan Mulang. Mayang niku mung nderekne Mas e kok. Wong Nggih. weh Matur nuwun Mbak Prigel. Nggih. haryane pengajar ana SMKI. oh ngaten nggih Sekolah menengah karepe Karawitan. apa? Karawitan. Oh karawitan tak kira karepe Nggih. dhewe. Niku wonten kathah jurusan pedalangan, karawitan, tari, musik, nggih. jenengan sing mucal anu nggih gambar Nun, gambar kok saged? lho gambar napa pedalangan jenengan Pedalangan. oh pedalangan Dalangan, yo pelek, yo slebor. Mbak Porok sisan. Lah tukang sepeda kok. nggih Makasih. sehat selalu nggih Nggih, amin amin. Pak amin. Dalang Nggih. terima kasih Pak De Gareng Sama-sama. panjang umur nggih Amin sayangku. Ya, dan luar biasa. Iki bintang tamu nih sik loro Mas Gareng sing urung berdiri. Urung jumeneng. Oh, akeh jane ini ora apa loro. Iki genti Mbak Lintang Kairo sisan berduel karo Duet, Mbak duet. Winong Nawangse. Sih. Ayo disepoti. Saiki genti Slendro. Ayo sepoti iki. Mau Slendro ya. Aku mau ae sarmati ra sepot. Ayo. Wong wis slendro ganti slendro. Momo cici. Buta-buta galak. Ora. Ngene, cici mo cici mo jiro lupat yuk. Ayo Mbak Lintang Kairo munggah panggung karo Mbak Winong Nawangse ye hayang ke kena ye aku tak nggih bengok iso mak nut-nut ngono ya Mas sing sirah. Ora. Iki mau support apa? Support ala Ki Sarmadi Sabtotomo. Ya. Kalau dok, kae lah nggih Kayak pripun Bapak- sugeng ngenjing bapakmu latih Pak Sarmadi Sugeng enjing Mbak Lintang Kairo. nggih lho pripun Mbak Lintang Kairo. krunguku mau cameo iki Pak De Malah rumah tahu lintang Kamerun. Mboten lho piyayi ayune kok ngene kok. Madhepurane nduk aja disawang aku, ndak gumoh. kenapa Aja mbok sawang ndak pengen aku. Anu Mboten lho Pak jenengan niku kok wabeng Heh? sak mripate sak kuwabe kok wabeng itu napa? Kowe ora tau tak ulang ning SMKI. Saiki dadi mahasiswa. Nggih. Sik kelingan jaman tak ulang. Nggih, Tak napa? ajari ngrebab kae sik kelingan. Nggih. Tangan watang rebab dicekel tangan kiwa, tangan teng nyekel kosok. Nggih. Aku ning mburimu. Nggih. Terus tak maju, mundur, maju. Mundur. Kayak ndek men rasamu piye kan? Apa niki Pak De? Kel, Oh. Mas tak ajari ngrebab kowe piye? Ya ngoten iki kok
Pak. Kan ora senut-senut, Pak. Ya ora senut-senut. Anu Pak Radi ndredeg, soalnya kan belajar. Ning saiki wis iso ya. Insyaallah. Alhamdulillah. Kula ya randang entuk nip nakal. Mbak Lintang sakmenika kelas tunggal nggih. Nggih, sakmenika kelas tunggal. Panjenengan kula sih kemutan nalika nderekaken Ki Haji Anom Surata. Kula menika penggirongipun Ki Haji Anom Surata. Dadi menawi Pak Anom ngasta terus panjenengan sok nusul nalika sematep jenengan tasih kecil. Peh jan walit sak benek lho, Pak. Saiki kok iso wae. Rupane kaya Joro Sando. Kene putih kene abang. Grogi lho Pak De, ngoten niku Pak De. Demam panggung mesti wonten Pak De. Makane kira demam panggung. Demame separo. Nah, kok nembang apa? you and you song. Song, menyanyi. Song and you song, you singing. Lho piye maksud iki? Maksud kene nembang kono menyanyi. Bedane apa lho Pak De? Ngoten niku Pak De. Iki jenenge Sarmadi KPL. Apa kuwi? Koplak. Kuwi Sarmadi Koplak. EJ. Apa? IJ. Iya. Ya nang. EJ, heeh. Apa nduk lagune nduk? Apa Dok? Kedah slendrun apa pelok kang? Pelok boleh, Mbak Lintang boleh pelok. Pokoke sementing wong loro kompak. Wis aja mbok dieling-eling sing jaman leh kumulang kae. Wis ki lalekno lelakon sing wis kepungkur, adepono lelakon yang akan datang. Termasuk cita-citamu karo kanca-kancamu biyen lalekno. Lho malah sing ngelingke kowe ngono lho. Sing ngelingke kowe iki sik golek lagu. Apa nang? Lagune nang? Ninggalkan tresnan. Dah, cocok seneng aku. Aku Dan semangat to panjenengan, Pak. astu. Nggih, wong jenenge apa kuwi nuhoni dawuh saka Mase kudu tak tetek-tetekne nong. Nggih. Sing penting sampean mesem gumuyu, atiku tetep panggah seneng. Ampun semaput nggih, Pak. Ampun semaput. Niku ketawise darahe pun tuwinggi so raine wabang. Soalnya kita berdua itu manis ya, Mbak ya. Enggak lek. Iya, Nduk, Nduk. Selera kuat aku, Nduk. Iya. Lagune apa, Nduk? Ninggal? Ninggalkan tresnan. Tresnan. Mumpung panduse urip. Iki mau ngene lho, Nong. Pak Sarmadi, Mas Sarmadi dalem bangun. Engko bengi anak Winong. Oh, yo cocok iki aku yo. Pandu sing gondrong kae. Oh, alah. Pencipta lagu apa lagumu? Loro Branti. Ya, saiki wis lagune viral. Wah, iki raine kuwi sing nyipta. Heeh. Yo, lagune monggo. Ninggal Katresnan bersama Winong Nawangsi dan Lintang Khairu. Yo.
Ojo lali pawelingku uga mono kang wis janji-janjimu atet kang setya satuhu tak enteni kanthi saelingku Winong Mbak Lintang niki all artis berdiri. Nah, Mbak Winong, Mbak Lintang, Mbak Niken kalih Mbak Prigel. All artis itu berarti semua dong, Pak. All artis ini semuanya. All artis star tamu. Star tamu. Ayo, kuwi anu Eka melu sisan ka. Boh, karo Eka sisan. Iya no. Iya, Mbak Eka. Iki Ayo Mbak Eka. Bangsa dini iki ben nyawang wae, ben. Oh, lagune nyuwun Lestari. Heeh. Oh, nggih, cocok. Nggih. Ngoten nggih Mas Garing nggih. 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 Kene Dok. Ayo. Kumpul. Kumpul. Mbah, luar biasa. Iki. Nggih, sampun jumeneng Mas Gareng. Sampun. Mbak Niken. Di mana Dikau? Tes angkat oh, Mas. Ya, nah, angkat tes. Iki. Dini nyawange ya Din. Nyawang sapa? Nyawang aku, ya. Karo kanca-kanca liyane. Yo. Nggih. Ayang-ayang ya. Oh. Lagune sing anyar, Mas. Kanca-kanca anu. Urung anu nek. Nggih. Mengke kula latih sik. Apa? Lestari, Mbak Niken. Lestari. Nggih. Sing ngeken sinten? Mas Bayu. Oh, Mas Bayu. Mas Bayu. Kula dibisiki Mas Alfian lagu terakhir Lestari ngoten saking Mas Bayu. Kula mboten wani wis abang pucet kongkon. Yuk Lestari all artis bersama Mas Gareng. Saking Semarang.
Terima kasih, matur nuwun. Alhamdulillah. Mung perkara mimik mlebu cangkeme kok sida geger. Ya wong jenenge kecelakaan, Mas. Saking-sakinge omangan mimik. Nggih, nyuwun ngapunten. Pas lagi bengok kok mimik mlebu cangkem ya. Nggih. Nggih, Mas. Mas Gareng sawetawis ngatur panglipur. Nggih. Kathah lepat Diagung Pangaksami. Ngaten, Mas. Terima kasih Mbak Niken, Mbak Prigel, Mbak Winong, Mbak Lintang Kairo. Nggih. Donga apa Mas Gareng? Mugi-mugi Bapak Junedi sak keluarga kali